saking samudra. Ingkang satengahe kepala dan kelasa dusun Bandingan. Sinten punika ngangkat wantun lenggah mambak pintu samudra kocak temu saking samudra. Menika warane para prajurit ingkang badhe nampi jejanturan ingkang saweg nenggo Sang Maha Resi ingkang badhe minta nugraha lan Gusti Kang Maha Kuwasa. Nalika semur Sang Maha Resi ambasmi duka dumandakan peteng gegeten limengan pindho saputing lebu. Dasar resi kang satra bagus bodheka simbar dojo. Sepi mahambara gumendlang menawi ketaman gedamaning musuh basan taman tumbak lakak taman mrene
sampe seneng. Pertama turun guyang-guyung itu namung sekitar nggo kasunyatane. Eling-eling nalika semana sang Resi kagungan sifat kandel ingkang harum Trisno Gosasa. Bebasan ae dipun kasubuk wonten ing bumi bekah dunggung kayu menang rungket. Menapa mawon tumama wonten ing jalma manusa saged berkumur-kumur dados kok sepang amun-amun. Nalika semua sangka Resi Nyati sajroning rame mandang pucuking gunung kanthi aji pangling. Nimbali sang Gandharwa putih kang sumandha kare alam tejo ingkang sampun kapri mandi oleh juaragane para prajurit kang padha jantungan. Ingkang kubersung ngawen putih oleh alam tejo kupri sang Gandharwa putih. Tumurun ana ing bumi Gandharwa putih sak bubuk rambut ageng iku. Sinasa boten saged pinasani pandhuwuring jalma manusa nami saged kabiasa suwantenipun nalika semono sang Gandharwa putih tegal pangandika sakti jeling tansah. Itu kuwi Allah. Iki ana manusa kang sakti maha borong aku ati paling nimbali aku iyo. Aku supaya mandi belum ora balik prajurit kang padha jejaturan. Iyo. Ayo cek kowe bilang sarang aku.
Ah,